Ula paling gedene semene. Iso ngebono wong semene. Nek sik utang ngene. Utang tapi dilepen nek ngono. Mati ra? Paling kan nunggu ning kene sik dipatake. Enak. Tak pemangan sik kurang. Nek ula wis wareg kan ora obah, iki ora ngono. Tak bali-bali. Nek kan utang kan awake mungkin. Iso gak mangan selama berapa hari? Elek bermingguan. Kayaknya tak ngerti lah. Gak ngerti aku. Kok dia ngontel ya?